Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, seluruh yang hadir yang saya muliakan rahimakumullah. Alhamdulillah kita semua oleh Allah diberi kesehatan, kekuatan, dan keistiqomahan sehingga pada pagi hari ini meskipun masih dianggap pandemi corona, kita sudah berani untuk memulai pengajian Ahad pagi. Nggih Bu nggih? Nembe niki to? Leh teng pasar ket kapan? Leh blonjo teng mall ket kapan? Mboten prei. Lah kok pengajiane prei? Berarti pasar kalih masjid niku sehat pundi? Aman pundi jane pasar kalih masjid niku aman pundi? Resik pundi? Lah nggih wonge sing rawuh atine resik gitu, badannya bersih, tempatnya bersih, lah kok ngaji ki wedi gitu. Lah ning pasar sing wonge niate arep ngutil barang nggih enten nggih ta, sing anu ya kotor kok malah kendel, Bu. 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 Nggih alhamdulillah. Wong ki kudu kendel. Gitu, wong urip niku kan syarate 5, nggih Pak nggih. Pinter, kendel, tegel, prigel, supel, kempel dadi siji. Ngoten niku. Dados wong ki lek kepengin sukses, pengen hebat ya kudu pinter, kudu kendel, kudu tegel, kudu prigel, kudu supel ning kempel dadi siji. Nah, pinter mengenal corona gitu. Corona niku masih ada. Memang ini sedang pandemi ada gitu. Sing ngomong ra enek iki jane ya ora ngerti gitu. Ning kan ya kudu makrifatul corona gitu. Kudu mengenal sifate corona. Sepisan apa? Corona itu bukan virus mematikan. Nggih Bu nggih. Dados sing garake mati niku senes corona. Sinten? Malaikat Izrail pun gitu. Corona itu bukan penyakit mematikan. Tetapi yang mati karena corona sudah punya komorbid. Gitu, punya komorbid tegese punya penyakit gawan. Khususipun penyakit wong sugih. Napa? Hipertensi. Wis duwe pabrik gula ngoten niku. Jantunge wis duwe perhiasan dikei ring mesti ngoten niku. Niku jenenge penyakit-penyakit ngoten niku. Nah, sing bocah-bocah sing nom-nom aman niku janjane kena corona paling mboten ming OTG, orang tanpa gejala, paling banter ora mambu gitu. Bu, penciumannya tidak berfungsi. Mengke dikei gizi ngoten waras kaya wong pilek nika gitu. Dados niku kudu dikenal bahwa corona itu bukan penyakit mematikan. Gitu. Nah, yang kedua, corona menika penularanipun bersanad, ngertos sanad. Lek hadis kok an dari ini artinya apa? Kena ditelusuri. Kae ko sapa, ko sapa, ko sapa ngoten niku jelas riwayate. Gitu. Berarti cara mengatasi apa? Isolasi. Pakai helm, kok pakai helm? Pakai masker gitu. Jaga jarak, memberi itu dicegah. Gitu. Yang ketiga, naminipun virus apapun niku hanya bisa menjangkiti orang yang imunnya turun, imunnya lemah. Nggih. Berarti syaratnya makane ditambah yang bergizi, kesehatannya dijaga, olahraga. Insya Allah senaosa kenging corona mboten mati, terpunya harapan sembuh. Jadi menghadapi corona itu tidak lebay, tapi juga tidak santai gitu. Alah, ora enek ya mboten enten. Ning ya mboten kok wedi lebay, engko ngene-ngene nang ndi deg-degan. Jenengan ora mati kena corona, ning serangan. Nggih, wajar-wajar saja. Alhamdulillah kampung saya di Trini ya bukan sombong, karena kita kenal sifat corona itu ya satu-satunya kampung yang di Kelurahan Trihanggo itu yang tidak ada kena. Karena kita kenal, termasuk pesantren kulo Miftahun Najah masuk 2 semester. Karena Pak, nggih niku carane. Corona itu lek bocah cilik-cilik, cah SMP, SMA niku lak sehat-sehat, mboten enten sing kena komorbid gitu. Mungkin nek sing ora iso mambu, mencium, ya diisolasi, dikai gizi ngoten niku pun laporan pun mambu, pun mambu. Lek kober kadang-kadang lek pengen mambu ngetes napa? Ndelok silit gak diambu itu. Lah ya sembarang barang ora mambu ya. Lek biyen mitos tinggi ngoten nggih ta, Pak. Nah, jadi Bapak Ibu jangan terlalu khawatir, tapi juga jangan terlalu sembrono. Tetap kita jaga protokol, tapi kegiatan biasa. Nanti yang memang badannya panas, dadak sakit, pilek, batuk-batuk, nggih sementara tidak ke masjid dulu, sabar gitu. Siapa tahu, nah ngoten, tapi jangan berlebihan. Alhamdulillah, takmir kendel gitu, wis pinter, kendel, ya wis kudu dienekke sekaligus sawalan kendel. Tegel, tegele pripun? Ya engko si tes panas ora anu kok ya kondur mawon riyen, ya kudu tegel nolak gitu. Nah, ya prigel panitiane piye carane gelari tikar yang berjarak, yang ini ya prigel, terus supel leh ngasih penjelasan sing apik gitu, Pak. Pinter, kendel, tegel, prigel, supel. Didik anak ki nggih ngoten, pinter, kendel, tegel, prigel, supel. Lah lek wong tua sakniki anake do beling-beling niku mergo kurang napa? Kurang kendel karo kurang tegelan karo anak. Apa meneh anake gak ke simbah? Oh, simbah ki wis ra mungkin tegel karo kendel karo putune. Kendel ki gase, tegel ki rime. Lek simbah mboten, lek munggah malah direm, lek mudhun digas ngoten niku gitu. Malah kualik niku simbah. Nah, jadi Bapak Ibu, negara niku sing pemerintah niku sing awet niku Pak Harto. Pak Harto kuwi pinter, kendel, ning ya tegel gitu, Pak. Ora kena dibina ya dibinasakan gitu. Prigel ya milih menteri sing pinter-pinter, sing anu, pembangunannya berjalan, supel kagungan menteri penerang. Lah sing sakniki monggo dinilai piyambak-piyambak. Wong kabeh duwe gaya dhewe-dhewe. Nah, jadi Bapak Ibu yang saya hormati, kula niku kalih panitia dipeseni pesenan sing kathah, ning wektune jam 7 kudu rampung. Lah repot ta ngoten niku. Pokoknya jam 7 tet rampung, soalnya sotone selak adem jarene ngoten niku. Nah, jadi Bapak Ibu, nah langsung saja Bapak Ibu, kita itu sekarang masuk bulan Syawal. Maka setelah Ramadan, Syawal. Syawal itu apa? Syawal itu artinya peningkatan. Nggih, mundak tambah. Nah, kinten-kinten sampun Syawal napa dereng? Bapak Ibu? Kira-kira kula jenengan niku sawale mundake mundak model napa? Model ula, napa model bayi, napa model uler? Pak, Bu? Syawal, monggo dites introspeksi muhasabah saat niki bulan Syawal ini kula sawalnya peningkatannya peningkatan model ula, napa model bayi, napa model uler? Nah, poso niku lak werna tiga to, Mbah? Wonten posone ula, wonten posone bayi, wonten posone uler. Nah, Sawal poso model ula. Ula niku ya poso. Ning lek sahur pol-polan. Nah, sahure pol-polan wis. Pokoknya kemlekaren ngoten nika. Lah, bar sahur lemes melungker gitu. Subuhan wis ra kuat gitu. Paling banter bar salat subuh wis mulih turu meneh. Enten mboten? Nah, ula niku posone menggiling sing diternak nggih sarung, nggih giling, nggih nglemokke awak, ngedhekke awak. Buktine bar poso saya gedhe, saya dawa. Sing dipamerke klambine klambi anyar, gitu. Alias nlungsungi. Nah, dados ula niku riyayane buktine ming pamer klambi anyar, kursi anyar, napa neh, Bu? Cat omah anyar. Nggih. Nggih, ning jenenge panggah jeneng ula, bentuke wujude panggah wujud ula, tumindake ya panggah tumindak ula. Kedatangannya sebagai pengganggu dan pengancam, menakutkan, merugikan bagi manusia. Enten boten bar poso do kaya ula? Nggih, ming klambine anyar gitu, ganggu. Enek wong iktikaf diblodosi mercon, enten mboten? Kancane traweh duar-duar ning lapangan, enten mboten? Mengke pas enten tiyang salat Id dipameri plembungan, tentetan ben putune do nangis simbahe ra khusuk, enten mboten? Mengke bar poso baru malah korupsine saya akeh, enten mboten? Lah, niku jenenge posone poso ula. Nggih, puasa yang hanya menang, sawalnya cuma peningkatan berat badan, meng tambah lemu, tambah dawa. Begitu puasane tamat, maksiate kumat, gitu. Begitu datang Lebaran, kebiasaan Ramadane bubar. Begitu setan dilepaskan, perilakunya jadi Sing dituju kegiatannya tempat kebaikan apa tempat keburukan? Sing rame masjidnya napa tempat rekreasi nih, Bu? Nah, niku jenenge poso ula mung gedhekke awak. Sawalnya cuma sawal kuantitatif, sawal biologis, nggih, penambahan berat badan. Nah, paling ya ming saya tambah umur, ming saya tambah tua, ora tambah dewasa nggih, Pak, nggih. Mengke lek wis akeh umure ming dados tiyang sepah, mboten dados tiyang sepuh. Jenengan sepuh napa sepah? Lek sepuh ki kenek diseptur, kenek dipoh, lek sepah ki habis manis sepah. Nah, lek sepuh ki disowani merga pana ing pawas tur lebda ing pitutur kebak ing pepoyaning kautaman ingkang tansah kinabekten. Niku sesepuh, lek sepah kerja bakti wis ra diundang gitu. Nah, jadi nyuwun sewu monggo. Itu posone ula ki paling ming dadosaken kula jenengan tambah umur, ming dados tiyang sepah, mboten dados yang sepuh. Ming tuwa ning ora dewasa. Nah, ning nyuwun sewu yang kedua, sawale bayi. Bayi niku nggih sawal, mundak, mundak akale tambah pintere. Pramila ben mundak akale tambah pintere, sawal bayi niku poso. Jenenge ngenteng-ngentengi gitu, Mbak. Bu. Dalam proses tumbuh kembang bayi ada fase jenenge wong Jawa ngenteng-ngentengi. Nek bahasa Indonesia kula ora ngerti napa niku. Napa, Mas? Wong Jawa ngenteng-ngentengi lah. Ngenteng-ngentengi puasa alami instingtif karena belum kena syariat. Jadi bayi niku belum kena hukum syariat. Urung wajib poso, ning Allah sudah paring kesadaran internal dari dalam untuk berpuasa, menolak makan, menolak minum. Ning mergo wong tua ora tegel gitu, wong tua mesake, maka akhirnya dipaksa makan, dipaksa minum, diloloh, lek perlu dicekoki gitu. Nah, ning janjane niku poso. Bareng ngoten. Enteng badane, enteng fisike, mentalnya tambah, tumbuhnya berhenti, berkembangnya naik Syawal, maka tambah pintere, mundak akale, oh arep melaku to. Oh arep iso ngomong, tibake ngerti ngono, rasah gawa ning dokter. Malah ngoten niku. Monggo, kula ndiyen duwe anak nomor 1 niku ya wedi ngoten niku, ngoten niku. Nah, tibake ming ngenteng-ngentengi bareng anak loro wis rada biasa anak. Terus anak nomor 6 wis ra diopeni, wis paling ya waras dhewe wong arep mlaku. Ngenteng-ngentengi. Nah, setelah dewasa, setelah balig, baru kena syariat. Puasanya puasa syariat. La'allakum tattaqun. Gitu, disadari supaya kita naik menuju takwa. Inna akramakum indallahi atqakum, yang lebih mulia, Bapak Ibu. Kita ini Bapak Ibu sudah berpuasa, sudah ngenteng-ngentengi syar'i, secara syar'i sudah berapa kali? Eling kula pun dipaksa poso nutuk niku riyen 6 tahun kula pun poso kelas 1 niku pun dipaksa poso nutuk, lek sadurunge sik poso sapi gitu, Pak. Bar mangan diusapi, ora oleh mangan ning dalan, mangan sik diwaregi, engko lek diusapi ngoten niku. Poso beduk ngoten niku, kalau oleh kok ngenteni beduk sik, lek beduk mangan diwaregi. Ora oleh mangan neh lho nganti maghrib lho ya ngoten niku. Kemudian ngoten, nganti iso poso nutuk kira-kira umur 6 tahun. Lah sakniki umur kula 62. Berarti kula pun poso ping pinten? Ping 50. 56, 56 niku lek tahun Samsiah ukuran kula. Kamangka poso ukuran tahun Komariah. Berarti kira-kira tambah loro wis ping 58 lek kula ngenteng-ngentengi. Kira-kira ada evolusi mboten? Baru umur 62 niku semakin tua niku semakin hebat napa semakin males kira-kira? Semakin ikhlas sama semakin umuk, Bu, kira-kira? Bu? Nah, monggo ngenteng-ngentengi ben tahun, Syawal, Syawal, evolusi. Sehingga diharapkan semakin tambah usia, semakin dewasa. Semakin tambah usia, semakin sepuh, semakin bijak. Bukan hanya semakin tuh. Nah, ya, terus menika. Yang ketiga, Syawalnya uler, gitu. Syawalnya uler, ulat. Ulat ki ya poso. Jenenge ngentung gitu, Bu. Bu. Aja ngenyek uler gitu. Uler ki sik dadi uler jahiliyah niku sik gelap niku sik hobine maksiat tok gitu. Ngrusak tandurane wong gitu. Rina wengi ming mangan, gedhekke awak, nggateli, jijiki. Lah, ibu-ibu kalau saweri uler ngoten kira-kira do rebutan apa do bubar? Ora nek apike uler niku, ning aja ngenyek, lek uler wis poso, ngentung gitu, topo, maka dia akan berubah, namanya saja berubah, ora uler tua gitu. Tapi dados kupu. Makanya orang-orang yang hijrah itu berubah, inkilab, konversi, revolusi. Kalau bayi tadi kan evolusi. Tapi kalau ular niku revolusi, berubah total, hijrah minadz dzulumati ilan nur niku ndadak kaya Umar bin Khattab niku. Jadi ular dadi kupu. Maka wong-wong sing konversi oleh hidayah niku sok jenenge mawon ganti. Jeneng lama ki wis ndak disenengi. Cassius Clay jadi Muhammad Ali gitu. Cat Stevens jadi Susub Islam, Sumarno jadi Ahmad Nur Umam, Darwaji jadi Abdul Aziz, Hendri Laksono Nugroho jadi Abdullah Sunono. Ngoten niku. Didik Purwodarsono jadi. Nah, kalau jane ya kepengen badhe ganti jeneng ki ya kepengen. Tahun 79 kula niku seneng ngaji, wis pengen dadi, pengen ya sok sapa ngerti besok dadi ustad kan, wangun ganti Abdurrahman Haris ngoten. Ben Al Mukarram Kiai Haji Abdul Rahman Haris, pengasuh Pondok Pesantren Miftahun Najah. Lak wangun gitu, Pak. Kiai Haji Didik Purwodarsono lak nggih wagu to, Pak. Kiai kok Didik. Ah, ning margi kula niki nek sing jenengke gek sing jenengke niku nggih bapak kula, nggih lapor matur nyuwun izin. Pak, nyuwun sewu, kula badhe gantos jeneng, pareng mboten? Sapa jenengmu? Abdul Rahman Haris. Artine apa? Ngeten, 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 ngeten. Le, aku ki wong Jawa. Ra ngerti basa Arab, jenengmu ki dongaku. Aku jenengke kowe ora angger jeplak, Le. Lah, bapak kula niku kan dukun, ahli kebatinan, mboten salat jaman sakmonten. Dietengi salat, salat ki ra penting, Le, sing penting eling, ora usah jengkang-jengking. Pokoke urip ki sak derma, sing prasaja, ora neko-neko, sak madya, apik karo tangga, ora ganggu wong liya. Ki wis sampurna, ya toh, ngoten niku. Terus Bapak Ibu niku, nah, jeneng apa? Jeneng kuwi dongaku. Aku ki ya elek-elek ki ya ora salat ki ya rumangsamu ora percaya karo Gusti Allah to. Aku ya percaya, ya ndonga. Didik ki aku kepengen didik kowe, ora tak umbar. Ben dadi wong sing berpendidikan. Syukur kowe besok iso ndidik wong liya. Wong kuwi ya turunane guru, ngoten kira-kira. Purwa ki wiwitan, Le, ora mung anak mbarep lahir dhisik. Nek kuwi dadi pelopor, dadi perintis, besok ki nggonmu ki ning ngarep gitu. Darsono ki sing kena tinulodo, sing kena dicontoh, paling ora karo adi-adimu kowe dicontoh. Apa salah? Aku jenenge kowe delengen sing nganggo basa Arab jenenge do maling, nyopet, korupsi akeh. Wah, sejak niku kula ra wani ngutek-ngutek jeneng kula, wis pokoke wangun ra wangun ya niku wis Didik Purwodarsono niku. Ah, nggih. Kula gagal dadi kupu. Ya paling-paling mung dadi uler ramping mawon. Uler lincah, ora mangan terus ngoten niku. Dadi jeneng kula, saya kepengen ning anak-anak kula, otomatis anak kula ya wangun, rada wangun dadi anake guru ngaji gitu. Sing barep namine Purnastri Afifah Adiba. Sing nomor kalih Dimastra Rosikhul Fikri. Sing nomor 3 Dimastra Rijaluddin Robbani. Sing nomor sekawan Dimastra Yusuf Lisan Sideki. Sing nomor 5 Dimastra Muhammad Torik Rosidi. Sing nomor 6 Purnastri Salma bin Nasril Maula. Oh, nomor 7 bojo kula ra kuat pisan. Nek kula kepengin jane, soalnya tambah anak niku tambah rezeki, tambah penak leh ngopeni. Gitu, Bu. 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 Ngopeni anak akeh karo anak sithik repot pundi? Oh, driver, sopir iki lek penumpange siji karo penumpange akeh penak pundi? Penak akeh, anteng. Lek siji cerewet, urung krasa pipise ngejak mudhun gitu, melu nyetir pisan no siji gitu. Lek akeh anteng, arep pipis ngampet gitu. Nggih, kula ndek anak akeh iki ora wani karo wong tua iki, ora wani. Anak manut wong tua, lek anak sithik kan wong tua manut anak gitu. Bu. Lek anake sithik kan siji apa meneh ndulange wong telu, ibuke mubeng lapangan rantek, bapake ganteni, simbahe malah ditamplek. Ra mungkin lah aku anak nem mosok nggo panci mubeng kampung, ya ra mungkin. Cenuke ra gelem mangan ya wis gitu. Udan-udan godhoge telo 2 kilo kae gula klopo langsung ting-ting do mara kabeh. Ana sing dilati entong, dilati panci, dilati tangan malah kurang gitu, Pak. Nggih, oleh ndok diremet-remet, disigar-sigar, di wah ngoten niku ndok loro kena cah 6 di. Wah, Mbak, kene wajan ngoten niku. Beling, oh wani ngerengi, wani negesi ya. Nantang minggat-minggat tok, saya enek lima rumah saya. Anak siji nantang minggat kabeh pripun coba? Kan sakniki anak do kudun runjak niku mergo wong tua wedi karo anak gitu, Bu. Enten mboten wong tua nyeluk anake Mas? Mbak. Dek, enten mboten? Wong anak kok Mas. Aku anak ya anak gitu. Jaluk tulung ya ngongkon, ora, "Ayo Mas, tolong Mas." Ah, jenenge. Oh, anak kok dimaske ya nlonjak niku gitu. Makanya surat An-Nisa ayat 9 itu dengan anak qaulan sadida, lek ngomong sing tegas. Beda karo anak yang wong tua, qaulan karima, lek ngomong sing mulyake. Enten totone teng Quran niku. Lek wong tua yang anak niku qaulan sadida. Perkataan yang benar, tegas. Surat An-Nisa ayat 9. Ning lek anak yang wong tua, lek wong anak yang wong tua niku qaulan karima. Surat Bani Israel ayat 23. Niku mawon enten catatane qaulan karima wala taqul lahuma uffin. Jangan mengatakan ah, wala tanharhuma, ojo bentak gitu. Wa sahibhuma fid dunya ma'rufa, perlakuan yang terbaik ketika di dunia gitu. Kemudian doakan rabbighfirli wali walidaya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Enten totonane teng Quran. Nah, Bapak Ibu, kira-kira kupu jenenge dadi kupu, mboten namung dadi uler gitu, berubah. Bentuknya berubah jadi ringan, menarik, perilakunya jadi harapan. Bukan jadi ancaman. Itu minadz dzulumati ilan nur. Lah, kinten-kinten Sawal niki dihitung-hitung piyambak, muhasabah niku sawale sawal ula napa sawal bayi napa sawal kupu? Napa sawale uler? Nah, monggo lek butuh dalil, ngersake dalil, mangke diwaos wonten surat Fatir ayat 23. Ini apa, ayat napa, surat Fatir ayat 32, surat 35 ayat 32. Niku mesti enek wong telu niku. Ya, summa aurasnal kitab alladzina istafaina min ibadina faminhum zalimu li nafsih wa minhum muqtasid wa minhum sabiqum bil khairati biidznillah. Dados hasile poso niku akhirnya melahirkan tiga sikap kepada kitab suci. Kan sahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Nah, Quran itu ada yang dzalimu li nafsih, model ula, ada yang muktasid, model bayi, ada yang sabiqum bil khairati biidznillah, model uler. Malah wonten sing model tawon gitu, Pak. Napa posone tawon? Bu, posone tawon itu dari baik menuju jauh lebih baik. Tawon niku sik dados tala niku apik. Ora jijiki, ora ngrusak, gitu, apik pisan. Ning potensinya pun sae tok tala nika. Makanya bapak-bapak, bapak kula niku biyen ngingu tawon teng glodokan niku mboten dirah madune, dirah talane niku. Lek kira wis mentes-mentes niku di napa dikai merang, diububi ngono, terus dipendeti, mengke dibothok. Dinapa Ibu nika? Dibothok, dipepes, nggih. Tala, tala niku apik, potensinya udah baik, tapi masih ya uget-uget ngoten nika. Tapi lek wis poso mungkin dadi tawon. Maka dalam Quran wonten surat An-Nahl, surat lebah. Tawon niku napa? Tawon itu tidak jahat, ning aja nganti ganggu. Ada yang siap mati syahid. Tawon itu sarangnya tertata pakai heksagon, segi enam, bukan pentagon. Kenapa? Ada kekuatan spiritual. Tawon ini berwibawa, bangun sarang yang terhormat, gitu. Orang menyusuh, bangun sarang, berjamaah yang kuat, ada pembagian tugas yang jelas. Kalau datang memanfaatkan penyerbukan, hasilnya apa? Melahirkan madu. Coba, ini orang yang sudah baik, jauh lebih baik dengan Ramadan. Enten boten sing wingi posone poso tawon? Nah, monggo introspeksi piyambak niku namung kangge jelaske. Nah, Bapak Ibu, menawi kula panjenengan sudah ingin puasa minimal evolusi, karena ini pengajian awal, kula badhe matur bagaimana berevolusi menurut tatanan Quran per usia. Karena benjing kita itu kalau di akhirat sudah dibangkitkan kembali, belum boleh beranjak sebelum ditanya tentang empat hal. Yang pertama tentang umurnya, untuk apa dihabiskan. Yang kedua tentang masa mudanya, untuk apa digunakan. Yang ketiga tentang hartanya, dari mana dia peroleh dan kemana dia infakkan. Dan yang keempat tentang ilmunya, apa yang telah diperbuat dengannya. Ini empat variabel kesuksesan. Umur itu kaitannya dengan waktu. Tidak mungkin orang berproses tanpa waktu. Yang kedua, Masa muda itu SDM. Kalau ingin maju, manfaatkan SDM yang masih muda. Kalau perlu masjid itu pengurusnya yang muda-muda. Yang imami yang muda-muda. Ben maju gitu. Kenapa? Kalau anak muda itu manusia masa depan. Kalau orang tua manusia masa lalu. Kalau orang dewasa manusia masa kini. Yang sepuh suka nostalgia, yang dewasa suka realita, yang muda akrab dengan idealita. Kakek nenek hobinya cerita, bapak ibu sibuk kerja, anak-anak suka ditanya tentang cita-cita. Tokoh tua sibuk nulis biografi, tokoh dewasa sibuk berprestasi, menduduki kursi, mempertahankan posisi, lek perlu korupsi dan kolusi, sikut kanan, sikut kiri, dagang sapi dan sebagainya itu. Kalau tokoh muda mimpin demonstrasi dan ahli caci maki. Makanya orang Jawa dulu kalau membentengi kampungnya itu dibentengi dengan pohon bambu ori yang kuat. Kenapa? Ori adalah jamaah tiga generasi. Di situ ada tunggake, enek pringe, enek bunge. Gitu, Pak. Bu. Nggih. Gitu? Tunggak ki pring tua, pring apa? Bambu tua, pring itu bambu dewasa, dan bung itu bambu muda. Jadi kalau bicara masa depan, sing neng ngarep bung apa pring? Apa tunggak? Nggih, diberi kesempatan yang muda-muda pengajian. Sekarang masjid kan simbolnya nggih wong tua. Enggak lah, kan masjid simbolnya wong tua pripun? Yang muda-muda harus dilibatkan. Ada tunggak, ada, nah, makanya Indonesia merdeka dulu ketika mau dijajah Belanda kembali, itu Bandung teriaknya apa? "Mari Bung rebut kembali." Bukan "Mari Kong rebut kembali." Oh, lek "Mari Kong rebut kembali" cerita aku biyen pasukane Diponegoro, aku biyen, Mbak. Nah, kita masa depan. Jadi "Mari Bung rebut kembali", bukan "Mari Kong rebut kembali". Maka kalau masjid Pangeran Diponegoro ingin melahirkan manusia seperti Diponegoro, ya bung ki diopeni. Dipahami dulu tapi diopeni. Bapak-bapak, sifatnya bung itu tiga. Pertama apa? Bung niku jejeg tur lancip. Lah, nek bung kok bengkong tur bundel, itu bung harapan apa bung ancaman? Besok jadi pring lurus apa pring gandor kira-kira? Ya, jadi namanya bong itu jejeg tur lancip. Artinya apa? Anak muda itu punya sifat dasar idealis dan kritis. Monggo bapak-bapak yang sekarang sepuh-sepuh dari tokoh itu eling zaman nom biyen. Gitu? Idealis, kritis. Yang kedua apa? Bong itu siap melampaui siapa saja. Dul, dul, dul. Jangankan tunggak yang tumpul, pring yang menjulangnya diselip. Neng mboten nabrak selama pringnya lurus gitu. Lah, nek bong kok nabrak-nabrak pring niku sing salah napa niku? Sing salah pringe, bengkong buntel ngoten niku. Menyimpang. Lek pring itu lurus tidak mungkin tertabrak oleh bong itu meskipun sedang. Artinya apa? Bong itu adalah dinamis dan kreatif. Pengen maju tapi tidak ingin jadi pewaris. Jadi kalau Bapak Ibu punya tanah banyak, ora usah diwariske, dingge pendidikan mawon. Mungkin diwariske malah mung dipageri, ra dinggo, nganti mati nganggur gitu. Karena anak muda itu pengen apa? Ingin maju, dinamis dan kreatif. Pengen maju dodol neng tidak ganggu, tidak mengandalkan orang lain. Yang ketiga, bong niku pakai slumpring, pakai rompi, jaket yang tebal dan berbulu halus. Artinya apa? Anak muda itu eksklusif dalam rangka protektif. Ya, dia tidak mau gaul bukan karena sombong, karena menjaga diri, dirinya masih rapuh. Coba lek nek bong kok wis ra nganggo slumpring, ra nganggo resik, gek sobo pasar. Niku calon apa kira-kira? Calon pring apa calon gudeg? Calon sayur. Nah, maka Bapak Ibu, ini anak muda harus dipahami, sifatnya kayak gitu. Nah, supaya tumbuh, tugasnya pring melindungi, tugasnya tunggak memberikan pupuk. Sehingga ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangun karsa, tut wuri handayani, supaya para bong itu bisa menjadi penerus perjuangan kita. Generasinya, itulah wong Jawa mageri kampungnya dengan. Rumpun bambu. Karena bambu simbol tiga komponen yang rukun, berjamaah, tidak mau berpisah. Tidak ada yang sombong. Kalau ada tunggak kok sombong, ra butuh pring, ra butuh bung, pripun? Pak, enten tunggak. Lek paling-paling dingge kayu, lek slamet ning dingge monumen, dadi pentungan digantung tutuki terus. Ah, iku jenenge tunggak sombong. Lek nek pring sombong, ra butuh bung, ra butuh tunggak, ya berarti potong nggih usuk dingge reng paling boten ya gitu. Lah, lek bung kok ra butuh tunggak, ra butuh pring, ra butuh tunggak, dhewean sapa pasar, napa, Pak? Nah, lumpia. Nah, monggo kita butuh generasi. Nah, Bapak Ibu, waktu singkat-singkat saja. Bagaimana mensyukuri umur? Umur kita itu hanya diberi waktu oleh Allah حصاد أمتي من الستين إلى السبعين. Harapan hidup umatku, kata Nabi, itu hanya 60 sampai 70. Jadi usia harapan hidup rata-rata antara 60 sampai 70. Ada yang lebih tapi tidak banyak. Ada yang kurang malah lebih banyak ya, Pak ya. Jadi rata-rata 60 sampai 70. Jadi kalau Bapak Ibu sudah usia 60, berarti sudah sampai usia harapan hidup rata-rata minimal. Artinya secara de jure sudah bukan warga dunia, meskipun secara de facto masih di dunia. Statusnya sebagai warga kehormatan. Maka kalau sudah 60 tahun, oleh Allah diberi isyarat, mulai tidak butuh dunia dan mulai tidak dibutuhkan oleh dunianya. Jadi kalau Bapak Ibu sudah 60 tahun, pertama mulai tidak butuh dunia. Apa itu dunia? Dunia itu tandur kang sumilir tak ijo royo-royo, urusan perut, tak sengguh pengantin anyar, urusan di bawah perut. Gitu, Bu? Bu, ibu-ibu lek 60 tahun dijak tak sengguh pengantin anyar, bapak mantuk-mantuk sedina ping pindho, kuat mboten Nasya? Mantuk-mantuk napa gedek-gedek? Nah, kira-kira prasmanan bapak ibu sing 60 tahun ke atas seleksi napa koleksi? Pak, seleksi. Hati-hati lek wis 60 tahun, hati-hati dengan 8G. Gelepung, gula, garam, gajih, gule, gorengan, gurih-gurih, gulung-gulung kalih garwane. Niku hati-hati kalau saya. Nggih, lek wis 60 tahun kudu hati-hati niku. Lek kendel-kendel nekat, wah, malah hancur, ora iso nikmati dunia. Yang kedua, mulai tidak dibutuhkan oleh dunianya. Tergantung kita dulu aktif di dunia apa. Semakin ke spiritual semakin lama, semakin ke fisik semakin muda. Kalau jenengan memang mengandalkan jadi olahragawan, fisik 35 harus pensiun. Petinju 35 jadi juara dunia, kok ra ndang pensiun? Siap-siap. Karena usianya sampai situ. Jadi bintang film wong ayu, ya paling banter wis 40 ki wis kalah saingan. Gitu, dados tentara ya lek mbiyen 48 ki wis dikaryake, wis neng perang ngeden-ngedeni, malah ra wani apa, ra iso nggo bedil, malah dadi korban, ngrepoti kancane, wis dadi lurah wae, dadi ngono mbiyen ngoten. Gitu, lek dados BUMN ya 55, 56 kondur mawon, Pak D, ora usah ning kantor, ora iso kompetitif gitu. Apa meneh dadi ASN 58 wis kondur mawon, Bude, ora usah ning kantor, diloske komputer malah kesetrum, ngrepoti kancane. Dadi guru 60 tahun wis kondur mawon, Mbah Kakung, rasah ning ngarep kelas, ndak kakean cerita. Hati-hati lho sing nom-nom lek nyekolahke anak, lek nek guru tua mundur mawon. Mungkin wis biyen le, biyen le. Wah, anak-anak muda kan begitu, mendidik itu untuk ke depan, bukan ke masa lalu gitu. Nah, dadi ustad ya lek iso ngomong ngoten, iso ngomong wis kalah karo sing nom-nom ngoten niku. Makane lek ten pesen kula, ustad ceramah temane ora usah angel-angel gitu. Wis tuwa, ming rekaman gitu, Pak, gitu. Nah, jadi itu, Bapak Ibu, ada saatnya kita itu tidak butuh dunia dan tidak dibutuhkan oleh dunianya. Maka usia 60 tahun harus siap belajar meninggalkan dunia, bukan belajar meninggal dunia. Nah, lek meninggal dunia ora sah sinau, sok sing nom-nom ya luwih pinter nggih, Pak, nggih. Tapi kalau meninggalkan dunia, nyapih dunia, lek wong Hindu lengser ke prabon, madeg pandita, itu butuh persiapan, ora iso ndadak. Singkat-singkat, Bapak Ibu, bagaimana supaya pengajian terus berjalan? Semangat mencari ilmu. Untuk apa? Mencari ilmu untuk supaya kita bisa beramal soleh sesuai dengan posisi kita masing-masing. Yang 0 sampai 20 untuk apa? 20 40 untuk apa? 40 60 untuk apa? 60 ke atas untuk apa? Lek perlu nanti ada pengajian klasifikasi. Pakai kelas. Kelas 0 sampai 20, kelas 20 sampai 40, kelas 40 sampai 60, dan kelas yang 60 ke atas ada pengajian khusus. Bapak Ibu, 0 sampai 20 itu untuk berprestasi. 20 40 untuk sukses. 40 60 untuk bahagia. 60 sampai akhir hayat untuk tutup buku kita dalam keadaan untung, debit saldonya, bukan kredit. Karena tutup buku harus beruntung. Jadi empat fase, berprestasi, sukses, bahagia, dan beruntung. Maka Masjid Diponegoro kalau ingin membangun rumpun bambu yang kuat, sejarahnya berjalan terus, yang muda diberi ilmu untuk berprestasi. Minimal tiga prestasi. Gitu? Surat Al Imran ayat 190 191. Prestasi hati, prestasi otak, prestasi otot. Afektif, kognitif, dan psikomotorik. Kolbiah, akliyah, dan jasadiyah. Bagaimana anak-anak di sekitar masjid itu dididik menjadi ulil albab. Orang yang punya tiga keahlian, ahli dzikir, ahli fikir, dan ahli ikhtiar. Gitu? Hatinya yang takwa, otaknya yang cerdas, fisiknya yang terampil. Bisa olah rasa, olah rasio, dan olahraga. Sensitif, kreatif, dan produktif. Atine tertib, uteke lantip, tangane urip. Ngerti, pinter, tur prigel. Iso dikir, pinter mikir, gelem ngrewangi dangir karo pitil, lek duwe musuh wani blintir. Bisa menghadapi masalah moralitas, masalah kreativitas, dan masalah kriminalitas. Bisa kerja ikhlas, bisa kerja cerdas, dan bisa kerja keras. Jangan sampai masjid membiarkan anak-anak di lingkungannya meng dipakani wareg, sandangi rapet, turokke nggon anget, targete meng sehat, kuat, diangkat berat. Diundang dikir ra teko, jak mikir ora iso, kon dangir karo pitil lunga, lek nek sego mateng lagi do gelem mara. Niku lek dibeleh larang mendo niku. Anak muda kok sehat, kuat, diangkat berat, diundang dikir nggak mau datang, jak mikir nggak menyelesaikan persoalan, diajak membersihkan rumput lari tunggang langgang, begitu ada masakan matang baru berdatangan. Niku lek ditimbang mahal binatang niku gitu. Bu, nggih, Mas, takmir masjid nggih. Materinya khusus yang muda-muda ini untuk berprestasi. Eman-eman atine, otaknya harus diisi. Yang kedua, setelah berprestasi harus dikawal menjadi orang sukses. Bapak Ibu, 20 40 orang sukses. Membentuk apa? Membentuk keluarga. Maka keluarga itu apa? Keluarga itu dalam bahasa Quran disebut al-ahlu, ahliyah. Qu anfusakum wa ahlikum naro wa'mur ahlaka bisolati wastabir alaiha, ahlul bait. Supaya anak kita nanti kalau berkeluarga pasangan yang ahli, yang laki-laki ahli sebagai suami dan bapak, yang wanita ahli sebagai istri dan ibu. Sekarang banyak anak-anak, maka sukses itu tandanya enam. Maka saged paos surat Al Imran ayat 14. Tandane wong sukses itu enam. Wis duwe bojo, duwe anak, tabungannya akeh, kendaraannya roda papat, ekonominya maju, dan nanti 40 sudah punya jaminan hari tua. Zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banin wal qanatiril muqantarati minadz dzahab wal fiddah wal khail musawamah wal an'am wal harts dzalika mata'ul hayatid dunya. Jadi usia 40 tahun punya al-amin seperti Rasulullah. Sudah menikah, sudah punya anak, punya harta yang banyak dari emas dan perak, punya kuda pilihan, roda empat gitu. Kuda pilihan itu kan kakinya empat, bodinya kuat, dipandang memikat, larinya cepat. Nah, standarnya Toyota Alphard kalau sekarang. Nah, kalau tak Pangeran Diponegoro itu kuda pilihan. Wal an'am itu sukses. Jadi lek jeneng wong sukses niku lek wis duwe bojo, duwe anak, tabungannya akeh, kendaraannya roda papat, bisnisnya, karirnya maju dan besok nganti mati wis ra ngrepotke wong tuwa, jadi kos, punya kos-kosan 24 kamar, jadi tuan tanah, wis duwe pabrik untuk jadi komisaris. Itu Nabi, sehingga siap ke Gua Hira untuk tahannuts. Karena apa? Dunia sudah diinjak. Sehingga diberi gelar Al-Amin. Pripun, Mas? 20 tahun do wani rabi enggak? Ah, salah dinggur. Wah, selama 20 tahun kok nganggurke hati, nganggurke utek, nganggurke otot, ya akhirnya apa ya ramai. Ibu-ibu saiki anake wedok kita wis gede pacaran ning omah tiba ya ora iso mbedake tumbar karo mrica ya akeh kok gitu. Salah kita menjadi ahli. Gitu. Nah, sukses. Kenapa tidak seluruh orang yang berprestasi itu sukses? Banyak orang-orang dulu berprestasi timbang saya, tapi ternyata tidak sukses. Kenapa? Tidak dikawal, tidak punya target. Nah, kalau sudah sukses, target yang ketiga 40 60 bahagia, Bu. Urip sepisan ki kudu bahagia. Fid dunya hasanah itu ya berprestasi, ya sukses, bahagia, beruntung. Itu namanya fid dunya hasanah. Termasuk nanti wa fil akhirati hasanah. Loh, Bapak Ibu, orang sukses itu belum tentu bahagia. Nanti silakan habis ini survei. Datangi orang-orang yang Anda anggap sukses. Sing sugih, sing anu, datangi terus dilokke, "Penak ya jenengan. Ya, dadi wong sukses sembarang barang ketekan, sembarang barang enek. Rasah mikir ya." Apa jawabnya? Bu, pripun jawab kira-kira? Lah nek wong sing duwe bojo ayu gitu, anake akeh, lemu-lemu gitu, asete neng ndi gitu, kendaraane apik luwih ko siji, karire hebat, datangi dilem, "Jenengan penak ya, ndak ada masalah, uripe penak, tenang, bahagia." Piye jawabe? "Sampean wae sing nyawang. Wah, aku ki sing ngrasake mumet tenan. Arep mangan ngene ra oleh, ngene ra oleh gitu. Prasmanane getaki kok mburi karo bojoku. Bojoku wis ngene, anakku ngene." Mesti ngoten. Kenapa? Belum. Nah, oleh itu Bapak Ibu, nanti kalau sudah usia 40 tahun ke atas, pengajiannya sudah bukan mengejar kesuksesan, sudah lewat. Bukan untuk berprestasi, sudah lewat. Sudah mengamalkan basisnya surat Al-Ahqaf ayat 15. Nek cara Jawa ini 40 tahun ke atas itu wis leren leh tandur kang suwe tak itu njur cah angon penekno blimbing menek blimbing, cari lima sisi hidup supaya bahagia, ben iso surak hore, ora mengawe-awe, biar bisa bertepuk tangan, tidak bertepuk sebelah tangan. Surat Al-Ahqaf ayat 15. Maka sing rumaos umure wis 40 tahun munggah kudu hafal donga surat Al-Ahqaf ayat 15, hatta idza balagha asyuddahu wa balagha arba'ina sanah qala rabbi auzi'ni. Lah, ibu-ibu akeh sing hafal, lek bapak-bapak rung mesti hafal niku. Pengajiannya sregep ibu timbang bapak nggih biasanya. Rabbi auzi'ni an askura ni'matakal lati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala solehan tardahu wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Wong bahagia itu syaratnya lima: iso bersyukur, iso noto ati sing ikhlas golek ridhone Allah, nyawang anak yang sukses dan cucu yang berprestasi, kemudian sempat mengurangi dosa sehingga beban jantung dan otaknya ringan, kemudian mulai berserah diri manut aturan. Itu orang yang bahagia, orang yang tenang. Nah, nanti kalau sudah 60 tahun kurikulumnya beda lagi, ada kelas khusus. Yakni apa? Mengajari supaya kalau mati sewaktu-waktu husnul khotimah. Tutup buku dalam keadaan beruntung. Debit kreditnya itu akeh. Debitnya Rokib dan Atid menang. Dan jenengan akeh dosanya apa ganjaran itu? Nah, monggo itu. Piye sak waktu mati, mati dalam keadaan beruntung. Jangan rugi. Maka targetnya apa? Targetnya adalah paling tidak dalam hadis nyatakan semua Bani Adam kalau mati amalnya terputus kecuali tiga perkara. Monggo sing 60 tahun ke mulai mewariskan hartanya yang positif, sodakoh jariah, mewariskan ilmunya kepada generasi yang tepat. Yang ketiga, melahirkan anak soleh, anak kandung, anak angkat, anak asuh, anak buah, anak didik yang soleh-soleh. Nah, ini target. Nah, monggo lah Bapak Ibu, kados pundi nanti pasca pembukaan pengajian ini, di samping ada pengajian umum seperti untuk memelihara kebersamaan gitu, bung pring tunggak dadi siji gitu. Tapi juga ada piye carane ngopeni tunggak, carane ngopeni pring, carane ngopeni bung dengan metodenya masing-masing sesuai dengan zamannya masing-masing untuk tidak saling sombong gitu. Lek bung sombong ra butuh pring kalih tunggak, oh dadi napa? Lek pring sombong mentang-mentang wis dhuwur-dhuwur wis sombong ra butuh bung, ra butuh tunggak. Ah, tunggak kok sombong ra butuh pring. Ah, ndak boleh sombong. Kita tuh jamaah seperti shaf yang sangat kuat itu. Nah, gitu nggih Bapak Ibu. Sudah jam 7.10, pun adem toh sotone? Jam iki sing bener sing ngendi? Ah, jam 5.05 kuwi lewat 10. Ayo, sudah bener itu. Penataan waktu kayak itu sudah bener. Kono direndetke, kono dicepetke. Bener. So enten masjid sing kuwalik. Kene dicepetke, kono direndetke. Ustate tenang-tenang, jamaah wis stres kan gitu. Lek ngene ustate stres, jamaah wis tenang-tenang gitu 5 menit. Aku wis stres, wis lewat jam 7.10 gitu. Jadi kita aja Bapak Ibu, mudah-mudahan ada manfaatnya. Monggo bulan Syawal ini kita jadikan momentum tadi untuk paling tidak ya sawale bayi gitu. Syukur kalau sawale uler sampun ngantos ming sawale ula. Nah, maka dengan itu tetap pengajian ini kalau perlu nggih saya sarankan nggih sudah ada apa belajar baca Quran untuk kasepuhan dereng. Nah, sudah alhamdulillah. Ora usah isin, Mbah. Kula riyen ya maca Quran iki isone ya wis 23 tahun, ora isa. Saniki belajar kalau santri-santri kula malah niku. Tajwide sik gradul niku. Wong sik gaya mbiyen. Mboten usah isin. Syukur-syukur kalau tadi waktu yang tersisa digunakan untuk membaca Quran. Karena apa? Ya kalau arep sedekah ya urung mesti sugih gitu. Arep ngene rung mesti lek maca Quran kan mung maca sak huruf mawon kan sudah 10 kebaikan, Pak. Kalau 10 kebaikan kena tinggi ngresiki dosa-dosa mbiyen. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim lek macane bener itu sudah 19 huruf. Nah, kali 10 kan sudah 110 kebaikan. Nah, itu kan bisa untuk nanti sewaktu-waktu poinnya lek tutup buku saged beruntung gitu. Lek wis 60 tahun kan arep pacaran kan pun isin to, Pak. Arep pacaran kan wis isin. Nah, cucuk ora cucuk wirange karo senenge gitu. Dosane kan mesti dikurangi. Arep korupsi apa sing dikorupsi wong pensiun gitu. Jadi tambah saja kebaikannya minimal dengan sholat berjamaah. Syukur kalau bisa mengamalkan surat Al-Muzammil ayat 20 ning abot niku. Nggih paling mboten monggo lah bapak-bapak, ibu-ibu yang sepuh-sepuh ora usah isin, ora usah lingsem, ora usah ini, waktu yang ada digunakan untuk mengenal Quran. Syukur kalau nanti ada kajian tafsirnya, gerakan mengamalkan satu ayat demi ayat, satu-satu, lek wis mapan ngamalke iki neh, ora usah kabeh-kabeh diamalke, mengke malah ming mlempem gitu, sithik-sithik latar kabunat tobakon antobak. Monggo semangat baca Quran, ora usah target apal gitu. Lek apal ya hebat ning ora usah target-targetan. Sing mbak wektune akeh pensiun kudune ngapalke Quran. Ya kowe. Wong kula mawon ngapalke saiki apa sesuk wis lali ya gitu. Nah, gitu. Sudah beda. Ya kalau nulis apa mendidik anak bayi, mendidik anak seperti mengukir di atas batu, gitu Pak. Mendidik orang tua seperti menulis di atas air. Penak pundi? Penak pundi mendidik orang tua dengan mendidik anak-anak? Kalau mendidik anak seperti mengukir di atas batu, kalau mendidik orang tua seperti menulis di atas air. Penak pundi? Penak di atas air, cepet dadi ini ya cepet hilang gitu. Ra berbekas. Ning lek anak iki dididik angel, sok mlayu-mlayu maneni. Tapi itu sampai kapan pun ra lali niku, mancep niku. Kalau nyanyian guru-guru, dongenge guru-guru teng SD niku sakniki sing kathah sing eling. Bareng kuliah ki ya wis rada suda. Apa meneh sakniki ya wis bareng ngaji nyatet, tekan ngomah catet broke ya wis ilang. Ning nganteng nggih, bapak-bapak, bapak ibu-ibu diajari ngaji ora ana sing mlayu-mlayu, ora ana sing anu, anteng kabeh. Nah, ya seperti nulis di atas air, ndang ilang ngoten. Nah, anak muda begitu. Nggih, itu hanya sederhana. Monggo masing-masing ditangani sesuai dengan fase usianya sendiri-sendiri. Makaten, Bapak Ibu, monggo kita tutup kanthi donga sareng-sareng. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'wat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa jami'a ibadatina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqin. Rabbi habli minas solihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu, nyuwun sewu, ini pesan sponsor. Pondok pesantren kami itu punya program peduli lingkungan. Salah satunya ini hari-hari ini sedang program bedah rumah. Karena di sekitar pondok ada dua janda kakak beradik dapat rumah warisan dibagi dua, tapi belum mampu mensertifikatkan. Kalau ada bantuan dan pemerintah sudah nggak dapat. Padahal rumahnya mau ambruk. Kemarin kami punya program untuk ganti atapnya saja, tapi ternyata bawahnya keropos. Kemudian lantainya masih tanah kayak jembrek pisan. Nah, akhirnya kalau anunya atapnya sudah, kemudian tembok-tembok sudah, sekarang mau ganti. Soalnya yang punya rumah di semen mawon pun remen kula. Ning kok ketoke zaman saiki lek ming nyemen kok ya kurang anu, mbok menawa wonten, kita sedang program masang keramiknya hari ini, Bapak Ibu. Itu 1 meternya yang paling murah kira-kira 36 ribu. Ya wis dianggap 103 meter. Jadi kalau ada Bapak Ibu mau bantu setengah meter, 1 meter, 2 meter, syukur kula tak boronge kabeh 72 meter persegi. Nah, itu Allah itu kemarin sudah diutangi, ada yang nalangi kira-kira 2 juta 250-an untuk ganti keramiknya itu, apa, untuk masang keramik. Kalau ada Bapak Ibu yang ingin peduli kepada orang yang tidak semudah kita kalau mau pasang keramik, saya siap untuk dititipi. Nah, begitu, nggih, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.